pengendange asli kok Malang. Wah, jan. Sindene asli kok Pasundan. Ayo. Lho kok mah campuran? Campur cengkoke lak Sunda iki, Mas. Ayo. Oh, ya iki sing diarani seni itu mempersatukan segala suku ya iki. Lah iya. Mbak Lia iki lek asline kok Sunda iki anu sik famili karo Nike Ardila. Oh ngono ya. Wah, ya. Ning tenan iki tenan aku ora jeneng sing nembak sapa jenengmu? Mbak Lia Sundari. Ora jeneng ngelem ana bocahe ora wis Mbak Lia ki nembak intonasine terbaca. Bener. Wis mat aku ki tenan mangan wis go pecel rong pincuk entek perkara suarane Mbak Lia iki. Lek kuwi nyat luwe lek kuwi ora. Lah ya karo nyawang wonge iki luwe aku. Iya. Ning tenan iki ora ngelem iki kenyataan. Dadi iso ditulat karo sing junior-junior. Iya. Wong ngono ki dicontoh ya angel. Sosok pengen nerokne cengkoke Mbak Lia. Aja kok sing bocah. Sing wis senior nerokne malah dadi lucu ya enek kok. Wah iya, Pak. Heeh. Pancen angel ning kula mboten kuwatir Mas Gareng. Pape, Pamane Mbak Lia sing kakung sesuk lak ngasta. Nggih. Ning daleme Abahe Kirun. Nggih. Kula teng Nganjuk. Mboten napa-napa, Mbak Lia mboten tumut kula mboten napa-napa, mergo sing gantine. Oh, enten serpe. Nggih. Sinten, Mas? Mbak Lia Trihastuti Retnawati. Tak kira Mbak Liane. Ning nggih niku gawan wong dhewe-dhewe kaya Nggih. Mbak Diajeng wau punya ciri khas suarane ngetril. Ngetril. Ning dadi lan manise Ciri mergo khase. bawaan. Heeh. Tur ya sing iki mau sing ditembangke lagune pengarang kondang saka Blitar Keng Rama Ki Tuton. Sapa jenenge bapakmu ki? Sinten, Pak? Apal ibuke apal Sukron Lah ya Suwondo. Pak Sukron iki udute Tuton. Kemeruh, bapak ora udut kok. Ning tenan yen gampang dipethek iki garapane sapa gampang. Pak Sukron ki mesti ngono angger gawe lagu o. Heeh. Iki dadi tur apa ki kalimate berisi. Yen kaya kuwi Blitar ya nyeritake bab Blitar. Nggih. Dadi cetha. Leres, nggih. Cetha yen rokokku digawa wong ki cetha. Sik, lek Mbak Lia karaktere pun cetha. Lek Umi iki cara jenengan piye? Karaktere piye Umi Afifah? Umi iki mergo kegawa umur, Mas. Heeh. Anu suarane imut. Oh, Ana alemane sithik. mare gemes. Gemes. Heeh. Ya apa ya istilahe nyenengke yen dirungokke wong jenenge swara bocah ki nyenengke. Lek Mbak Winong iki sing saka Tulungagung wis. Suarane lagak-lageane piye? Gemeske. Gemeske. Winong ki gemeske. Heeh. Cemokot. Ngoten Pak Haji. Nggih. Wong sing nyarone karo gregeten kok. Kuwi lho sing udut pas-pus kanggo pipa kuwi agar menyawang Winong ngono kuwi kaya arep balang-balang tabuh lho. Lek Mbak Birgita. Lah iki sing diarani bocah seger ki ya ngene iki. Kok iso seger? Nyawang ki tanpa ngombe iki mari ngelake. Oh iya. Seger. Seger sumyah ya iki. Heeh, yen Mbak Diajeng mau wis kok ulas. Saiki sing lagi mangan sego pecel kuwi piye kuwi? Iki yen ngrungokke swarane iki mengkorok. Malah kok ya hantu. Nggawa perbawa. Gegirisi mergo ngedapi-dapi suarane. Cobloko ki suarane Mbak Kesi iki. Iya. Cetha terbaca dan wong ngrungokke ngerti oh ki sing disuarake iki. Oh ki. Iki wiwit bocah pancen suarane ciri khas kok ngene. Iya. Wis ki yen iki sing gampang Mas. Mbak Kesi iki ora nyawang wonge ngrungokke radio iki lho. Oh ki suarane Mbak Kesi. Wis do ngerti. Kuwi sing angel dadi presiden ngono kuwi. Ora beda Bunga Tirah Swargi kae. Ora nyawang rupane nek wis ngerti, oh iki Bunga Tirah. Nggih. Nglerek melih sebelahe Bu Kesi mau Bunga Tirah. Bunga Tirin menika pripun? Bu Trihastuti Retnawati. Iki kowe tau duwe tip. Tip, ah. Iki tip sing hete rusak ya iki. Aja ngenyek lho kowe.
Loh, Hete rusak suarane ra cetha no ora. justru itu hete rusak ning isih enak dirungokke. Oh, ngono. Nadyan hete wis rusak, dadi sok krungu sok ora. Sok cetha sok ora. Ah. Oh, nggih. Wih. Nggih. Wes. Lek Mbak Elisa niki pripun mungguhe jenengan? Ki swara tensi ya ki. Kok iso tensi? Ki ngrungokke iki suarane ora cetha. So munggah tensine ngene lho. Tujune kok bocah pinter. Dadi iso nutupi wong ki angger ngrumangsani ana kekurangane bakal slamet donyane. Nggih. Pancen jenenge menungsa klebu seniman niku enten kurang luwihe Mas Garing, mboten enten yang sampurna. Mesti duwe kelebihan lan mempunyai kekurangan niku wis manusiawi. Pokoke menungsa sak jagat ki ora ana sing sampurna iku rokok tok. Kan njaluk panitia. Ora. Wis kelong kok wis ana. Ya iki jenenge paket komplit iki tontonamu iki Mas. Nggih. Garapan gending oke, Swarawati ya nyenengake, lakone kecekel. Lho, iki paket komplit ora jupek aku karo kowe terus ngelem ki ndak. Kanyatan sing tak omongke. Cahya Kuntadi, Cah ki genan kok cah Blitar saiki uripe ning Solo. Oh iya. Ya. Ya iki putrane Pak Sukron Suwanda ya iki. Kondang minangka dalang ya dosen. Tandange apik, ceritane cetha. Dipek kesi lho. Kaya cemepak men iki ora. Ah, ya lumrahe iki lah wong lanang ngepek wong wedok kowe iki malah dipek kesi. Dadi kowe iki bojo pupon. Kaya anak ae ngangge pupon barang ora. Lho, ndone ya bejamu lho. Biasane wong lanang golek iki malah sing wong wedok sing goleki bejo. Wis Jinodo. Nggih. Wahyu Jinodo. Nggih pancen nggih mboten nutup mripat mbuntu talingan. Nggih. Nuwun sewu kula menika namung dalang alah sesasi rong karuan lek mayang gitu. Ning kanugrahan saking Gusti Allah lantaran Bu Kesi bareng kula rabi kalih Bu Kesi niku kok iso terus del. Ndelalah dibarengi cinta sepenuh hati saking Bu Kesi yang penuh dengan pengorbanan. Betul. Dadian kula niki kon tirakat mboten nate Mas Gareng saestu. Nggih. Nek sing poso Senin Kemis niku Bu Kesi, poso sunah niku mesti Bu Kesi. Sing salat duka, salat hajat, tahajud niku Bu Kesi niku. Mula bojomu iki tambahane jenenge aja Sukesi tok. Apa? Sukesi Wahyu Pinilih. Dadi mergo ki wahyumu ki ya saka pinilihe kowe entuk dheweke iki. Ah iya, bener. Duh, pancen jejodohan ki ora mung wong lanang tok sing duwe rezeki, wong wedok pun juga punya rezeki. Kadang rezeki ki ora beda aku, Mas. Nadyan aku sing nyambut gawe ning sing ndongake, sing prihatin, sing poso, sing tetek bengek bojoku. Oh, ngono. Nah, ora ketan bojoku ki ya ning omah. Nggih. Mula nggih pepatahe para pinter nika leres. Di balik suami yang sukses pasti ada doa istri yang istimewa. Lah niku. Ya kadang ya ora, Mas. Kowe aja mencela-mencela bojomu streaming lho. Bojoku yamene iki gambar. Kok gambar pelukis apa? Ora, yamene iki gambar pulo. Neng bantal ngono kuwi iso Kalimantan. Jawa. Bu Sri Rahayu kuwi SE kuwi ya. Heeh. Oh, elek-elek bojoku ya sarjana, Mas. Iya no. Sarjana kesiku kuwi bojoku. Kok kesiku? Lah entuke kaya ngene iki, bekasaan ngene iki. Nek cinta itu tidak memandang status. Betul. Kalau dilambari nawa itu niat nikah ibadah bakale lestari awet lan kerjeken. Amin ya rabbal alamin. Bu Kesi pun rampung ledar. Wes. Aku ki omong tekan ndi-ndi iki mergo ngenteni lho. Mangane wis rampung. Slilitene sing gurung. Ora kok ya. Mau lho ana sing ngersake Banyumasan mau lho eling-eling sing nembang Bu Kesi sing beksa Mbak Tri Hastuti. Wah, cocok. Cocok.
Aku kangen aku wani gasaki bojomu mergo wis ngerti karaktere. Nadyan tampilane galak ning sejatine atine halus. Betul Pak Gareng. Lho iki lho. Panjenengan pancen leres. Lho iki lho. Pak Deku Gareng. Lho iki. Aku pancen omongane growal-growal kasar. Oh. Ning atiku halus. Iki. Mula ngene. Hai. Sajake sambel kacang metu meneh. Wah pancen ya sego petel ngawi iki jan istimewa tenan. Ya istimewane mergo gratis kuwi kok. Saestu Pak De Gareng niki wau kula niku maem enten empale lho Pak De. Enten serundenge empal daging. Empal apa godhong garing? Daging tenan. Daging. Wah, Enak. lah aku mau kok ora nemu blas ki. Kowe bociko ya tas. Ngene pepeling kanca-kanca ngiman kalih jenengan. Ngapa? Jenengan piyai sepuh aja kakean dar daging. Lho ya Kolesterol. Iso tak leboke plastik go mulih no. Lendremis ora. Lho wong seniman biyen iki ngono yen ana terus lho. Nggih, pripun Mbak Kesi pripun? Pripun? Nggih Pak De, kan ketoke kula niku pancen nggih tembung kula omongan kula buanter, Betul, dader, kasar ngoten. Betul. Ning sejatine ati kula niku alus dan alus selembut sutra. Iki dirungokke kowe wis ora perasaan, rungokke to. Lah kuwi menengae tek ra perasaan wingi ngopo ora. Aku wis paham mau bojone 15 tahun kok Lho ya. kok menawa lali? Panjenengan pengen bukti Pak De. Napa? Dadi ibarate ngeten iki lho. Heeh. Enten napa nggih? Parian. Oh, iki. Aja meneh kok pari gabah lho tak rungokke ayo. Parian tekan gabah. Piye parian piye? Ora sida parian. Iya. Aku ibaratnya ngeten iki lho Pak De. Senadyan to kula niku kasar ning asli ati kula niku alus. Iya. Buktine napa? Kula ngerti bojo kula teng panggung niku. Awas nyamplung. Jaraki sinden ayu-ayu. Kula nggih santai mawon. Betul. Mendel mawon. Bagus. Namung kula endem, kula empet. Kula niku wong wedok sing pancen kuat ngempet. Ning Iya. suwe-suwe kula kok. Monggo eling-eling Banyumasan Bu Kesi ya. Kosek, udah rampung. Iki aja dimenggak. Weh, lagi panas-panase kok dideke. Terus no. Suwe-suwe kula niku nggih saya ngenes ngoten niku. Piye iki wong lanang jenengan? Wong lanang apa kuwi? Saya jenengan lek ngerti teng Ponorogo. Apa? 5 hari yang lalu wah tanggapan Apa? Ya apa? ketemu sinden idolane jenenge Silvi Kumalasari. Kuwi. Yah tenang. Monggo Banyumas dados monggo. Kosek kuwi neng Jawa Timur kok Banyumas kosek to? Sampai tanggal 30 Juli iki Silvi ras iso critane ngono. Dek lek nangis. Darono penak panitiane kon mundur wae ya Bu ben Silvi iso ngono. Wih, Siti Cadi. Siti Siti denggelmu iki. Niki malah omonge bojo. Silvi. Lah, kelingan to kae. Wah, jangkrik dipancing, Pak ya. Elisa, tenang ya, kamu malam ini kita tidak boleh cemburu ya. Enggak. Sekarang kita tergeser posisinya ya. Posisi kita tergeser, El. Betul. Wes, wong lanang apa kuwi? Ana tunggoni bojone kok karo selfie kuwi mau. Lah, mula kuwi, kula dadi wong wedok, dadi bojone dalang ki lek ora kuat atine jembarno, suwe-suwe ngenes. Saya kuru. Ya aku ya ora tak balang selop ya nang. Reng, Mas Gareng, Pak Gareng nun sewu. Nun sewu, jenengan pun nate ngemut mercon bledos teng cangkem ngoten nate. Aku rong tau yen kowe ya mbuh. Ora kula wae budal pun sae sarimbit kalih Bu Kesi, guyub rukun romantis bareng ketekan jenengan kaya ketekan racun malian ora. Lho nyambut gawe entuke genah sesuk lek jenengan teko omah kalih garwane rukun lek kalih kula kalih bojone ra dibukane lawang kalih Bu Kesi terus pripun teko omah sesuk. Lho, lawang ora buka ora masalah, sing penting liyane lak dibukake. Aku malah turu karo Yudan. Jawane masa nek jaba ngono ki. Tak buahmu ke lho. Jawane. Wah, wis sabar. Ndek bojo bagus ya ngono kuwi resikone. Iya pancen. Cahyoku tadi kok bagus piye to ngawur. Ayo bagus cahyoku tadi kuwi. Kuwi pancen ya ngono. Kuwi gawan bayi. Gawan bayi. Kuwi wis ciri wanci leleno dino mati. Nggih ning nggih senadyan to ngoten niku nang
Namung gegojekan kok, Pak. Ora serius iki, serius kok gojek piye? Serius. Mboten nih, Pak De. Lho kowe iki tak ewangi. Reng. Kowe iki nesu tak. Kowe engko tak bandem cempolon teneng kok kene lho ora. Iki ben nembang ae ora. Aku wis seneng kaya kanca padu tak dukung kok. Kekrek iki ora Loh, senengane. itu menandakan bahwa kalau istri atau suami masih cemburu berarti tandanya masih cinta. Kowe dintuti. Aku ngentuti awakmu kuwi kok. Ayo. Wah. Ayo, Bu Kesi istriku tersayang nembang sing apik. Ayo coba kayak apa? Jan. Ah. Tak tembang saya Pak De ya. Kowe mulu telelaki itu wis kok ngono kowe. Sakitnya di sini lho. No. Ayo. Raden. Ya. Ya waraku Alhamdulillah. Jan kaya mondol. Cepet klambi bar iki mendhi kowe. Sik ora. Kok sik aku nggo modal iki wis elek lho kok ya sik dadan gareng. Ora lek dadi Werkudara kuwi kok ora. Wes aku kowe tenene ya wis ben kae kowe nggo genep-genep donya kok. Iya. Nyata lamun satria jodi pati Wah! Kowe ngopo? Aku yang nggawe kaget ki lho. Mboke nembang kok kowe malah WA-an iki piye? Ora menghargai blas, Don. WA sapa kuwi? Oh, WA aku to. Ya wis, terusno. Ayo. Beraku. Senengamu kok bareng-bareng ngono to, Pak? Ngapa ora? Aku nembang kok sampean yo ngono lho. Senengamu kok bareng-bareng ngono lho. Apa ora iso to dhewe? Gentenan. Mbok ge dheweke sik lagi kowe. Lah datel ora bareng dhek yo nesu kok. Yo dheweke gen ibu sik. Oh. Lah lagi. Oh iya. Teknike dong. Waduh. Wong tuweke nggih teknik ora. Cesi senenge raja, Pak. Kula malah bayangke Pak De Gareng iki lho. Kaya Yasin malian kowe. Salahe wayang ge dolanan ora wis enek nggene dhewe-dhewe kaya. Ini ya ora Yasin ngono to. Jane omongan karo wong tua cacu. Ayo. Oh. Werkudarane terus negerake. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Apa Kresna kakangku? Suarane kok cemeng men. Aku ora tau nonton Esti Pendawa. Lha piye? Wayang wong Esti Pendawa iki Werkudara sing jenenge Panut yo ngono diundang Kunti ngono. Nggih anakku Werkudara. Apa Ibu? Wonge gedhi dhuwur nang suarane cemeng ngono. Terus terakhir ning Sriwedari Joko WC mati wong pisan. Wong wis mati. Heeh. Niki mengke tembange dibagi kalih anak kula Diajeng, nggih Pak Dalang. Siap. Mergo dhek kan suwira mangkat. Tinggi. Tak bagi. Nggih Ibu, nggih. Oh iya Jajeng. Kok suwe ra mangkat meteng neh wae? Nggih.
Amin amin. Sing jogeti Mbak Tutik yo. Yen ngandika Regeng Gereng. gereng pindah tamumu sing saka Australia lho nyawang kowe kami tenggengen. Kuwi jane iki tenggorokane isine apa? Lah nggih Pak De niki. Niki sinten Bu Kesi? Niki Nduk Ayu, niki Indo Australia penelitian sindenan teng Indo pripun Indo itu Kesi? Indo iki blasteran. Bapake Jawa, ibuke Australia. Oh padha kali Mas Gareng niki no. Lah nggih. Nggih iki ibuke Ambon, bapake Kepok, anak-anak kluthuk. Niki nggih pun pinter. Terus dadi bumbu rujak cacang. Ra enak. Kok gedang kowe gedang sing wis ora ana kluthuk kuwi. Lah sepur kluthuke to. Gedang kluthuk enek, biasane nggih apa iki nggih wayangan ngene malah apik. Oh, nek gedange nggo rujak tok kuwi. Sinten Bu Kesi niku? Niki Dek Ayu. Oh namine Ayu. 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 A-Y-U. A adalah. Iya ya ora budhek. Takon dhewe mumpung kepethuk wong Takokno. Iso Mbak. nembang apa? Iso basa Iso lancar Pak De. Jawa. Jawa Indonesia. Jawa sithik-sithik. Jawa Indonesia piye to maksudmu ki? Jawa iso Indonesia. Jawa ya iso. Jawa kok Indonesia bos Jawa. Mananya? Namanya siapa? Nami kula Ayu. Modiar kowe. Jawa iso ngono lho. Iso. Muridku kok Pak De. Lah ya kuwi Jawa awakmu gibas ngono lho Reng maksudnya. Nesuna. Ayu itu tegese beautiful. Namanya tadi Ayu Ningsih. Ayu Ningsih dari Australia dan Solo. Australia dan Solo iki piye Mas? Tegese pake iki Solo, ibuke Australia. Oh, ketemu pas dodol serabi iki mesti. Nuwun sewu. Mohon maaf. Kesini dalam rangka Nonton wayang aja. nonton wayang. Aduh, alhamdulillah. Memang seneng kesenian daerah atau ciri khas dari Indonesia. Inje saya pemain gamelan di sana di Australia. Oh, peniti. Pemain pengrawit maksudnya. Wah, pengrawit. Ah, nggih. Tak kira noto tok. Takone Reng biasane nabu apa lek? Nah, biasanya nutuk iki bahasa Indonesianya apa? Ayo main, play. Play iki ngene kalau play. Fly. Anu, biasanya nut Memegang risikan apa? ya pokoknya nyekeli apa. Sekarang kendang karena di sana saya ngajarin gamelan tapi biasa aja. Tapi sukanya peking. Oh, genah iki. Lah ngopo? Iki blasterane telu, Jawa, Australia, Cina. Kok Cina? Peking. Nyekeli peking. Heeh. Berarti di sana juga mengajar sebagai dosen ya? Bukan sebagus dosen tapi ya mengajar dengan temanku. Oh, nanti mbok dicoba ngendang. Nanti yang ngendang saya suruh pulang. Enggak, tapi terima kasih sudah memperdalam ini ya karawitan. Semoga nanti lancar. Berapa dina di Indonesia? Lah Gareng. Sampai akhir Juli. Sampai akhir Juli. Tolong nanti nomor WA berapa ya? Arep ngopo, Reng? Lho gur takon tok kowe kok nesu apa to kowe? Aku gur takon ya. Lah mbok menawa aku kok dolan ning Australia apa ngerti? Engko tak oleh-oleh kanguru. Terima kasih ya Mbak Ayu. Semoga ini bisa menghibur panjenengan. Itu anu toh, sakit toh hidungnya. Mimisen apa kenapa itu kok? Apa? Itu hidungnya Ini. itu. Kok ada ini apa itu? Wara gaul. Anting. Oh, anting. Tindik lho. Wah, Oh, alah. kowe ra gaul, aku kuwi tindikanku ke mbiyen.
iki lan liya-liyane. Walah. Gua ki tenan aku biyen iki lak mung ditidik tok ngene aku biyen tak kei rantai bareng kok kene rene lho. Jan kaya anu kebo. Keluan kae ya. Heeh. Tenan itu sing medeni iki sing liya-liyane iki mau. Iya. Terima kasih nggih Mbak atas nama anak buah saya ini. Waduh. Kempleletmu lho kowe gitu. Yen aku dadi pimpinan kowe ora seneng to? Ya ora seneng mong ya faktane ora ngono kok ya. Nggih, atas nama teman-teman sudah ditunggui satu malam ini. Ini Mbak niki sinten? Sapa ki jenengmu ki sapa? Sekolah lali karo aku to, Pak De. Oh, Sukesi Suyoyo. Badhe ngajengaken tembangipun. Nggih. Tekan ndi mau? Dasar Satria Prawira. Oh iya, tak kira dasar satria prasejarah. Ayo, awas. Dasar Satria Prawira Rama Awas siap Mbak Tuti. Eling kula eling gunungane Senapati. Domestik dari Ngawi ke Karen.
Ketake anu ya. Luar biasa. Jogete kaya ning pinggir kali ya. Lah kok iso? Tendane ro mencolot. Iya. Wah, Tuti danceris sok danceris. Mbak Tuti niku nalika SMKI niku jurusane tari. Weh. Kanca kula seangkatan. Oh, lah ya ora elok ra mokal iso joget. Nggih, mila bareng rampung anggene sekolah teng SMKI ngerti-ngerti kok terus banting setir dados penyanyi, dados sinden. Kula iki kaget. Riyen niku kedanan kalih kula niku gareng. Sapa? Mbak Tuti niku riyen nggih. Lho sapa-sapa kedanan karo kowe lho, kancane ra domani. Ora, kedanan karo kabudayane ngono lho maksude. Ning tenan yen Tutik iki luwes bocahe kok, apa-apa iso kok. Nggih. Ya Nduk ya. Nggih. Lho piye? Oh luwes dheweke apa-apa iso. Heeh. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, Mbak Oh, Birgita. Nggih. Tak kira karo Mbak. Aja kemeruh to reng lah. Kepruk kowe ora. Aku sekali tempo kepengin weruh liyan yen ngadeg piye ngono. Engko lek rampung ngadeg dhek. Iringane agar liyan ngadeg sepote jurag jugruk. Iya. Kenyek kuwi jenenge ora. Lho wong jurag jugruk iki malah menandakan persatuan dan kesatuan kok. Oh isine ya. Heeh. Ya, nggih. Wonten dawuh, Mas Petro, Mas Bagong, Pak Dekarek. Kowe ora beker ngopo to? Lah ya kan semangat to. Mbak Mas yo esuk ning tetep semangat iki tetep enom terus, tetep semangat terus ngono lho. Ya ra Ben. Ya, Mbak. Aku Ya, kayak ya. wong kembar ya. Saiki kok gendut Ya kabeh sampean ya kok ya saya gede. Ya ora apa-apa. Apa ya kaya apa jambe Senegar. Apa? Jambe Jambe Senegar. Kowe caloro kaya jambek. Kok Jambe. Jambe sinigar jan kaya Kakang Adi. Oh tenang. Mirip. Wah jan sinden saiki kok ayu-ayumun aku kok kesusu lahir ngopo. Dandan kok. Iya. Nah ya inilah dunia tontonan yang begini ini yang dicari sekarang. Betul, betul. Nggih. Wes jan Saniki sinden niku mboten namung swantene ning kedah bisa make up ya sing apik, Betul. piye Nah. carane sanggulan ya sing rapi, klambi ya sing besus, piye. apa? Klambi sing besus, nganggo klambi sing besus. Besus kok Ya, besus. itu. Aja kleru ngono dadi besek kowe ngono. Ya gitu. Nek ora Kakang Adi ya, kowe ora Kakang Adi ya. Oh, beda. Enggak, tapi kembar ya. Iki dari Kediri. Kediri Ya. ora kediri. Tapi Ning mirip anu ya. keyakinannya sama nggih jenengan berdua. Yakinane ya Keyakinannya padha. padha. Nggih. Karo Gusti Allah ya, Mbak. Ya. Ah, iya. Aku kuwi umpama dadi bojone diapit duwe bojo loro wong ngono. Ngene. Ah. Piye perasaanmu? Malah ra iso turu mati dadak ya. Lah kok mati Lah ngopo? ngopo? Lah diapit bojo ayu-ayu ngene iki lho. Ning apik ya, bareng ning kamera ning layar kita apik ya. Dadi kaya Sri Wuning karo Sri Tanjung, kowe serigalane reng kowe dadi. Wong sirik. Mau wis padake wedhus saiki serigala. Serigala. Ya nek sirik. Mau lho pamundhute Pak Gino Baladewa mau. No, nggih. Ngersake Napa sambung no? wanci dalu. Sambung wanci dalu. Ah cocok iki. Nggih. Nggih. Betul. Berarti niki wae sing di anu tuh kita toh, katanya yang biasa sambung wanci dalu. Nggak. Emangnya kamu sok weanan sama Pak Yoyo? Kok karo Pak Yoyo ya mah aku. Enggak. Enggak. Lah itu yang di Suroso tadi siapa? Apa? Tadi kata Pak Yoyo nanti yang maju sambung wanci dalu, sinden sing biasa Loh. sok sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu itu jangan itu pasti negatif itu enggak. Lah, terus? Maksudnya kita WA koordinasi dengan teman-teman. Setelah ini geningnya ini loh, jangan sampai lupa. Ngono kuwi ya sambung wanci dalu ngono. Ya niki ora tau weanan karo Pak Yoyo, pol-pole ya karo Darwis kuwi. Sing gender kuwi. Daryanto, Darwis. Oh, Daryanto. Keling aku Darwis. Sajeke ra tau bener ora. Nggih. Sing dandang kula ya, Cobi. Nggih. Nggih. Apa kencan berdua sing pundi monggo. Nggih. Wis pokoke wong ayu Emanipun, Pak. nembang apa-apa entuk. Heeh, emanipun ya. Nggih. Ya duluan Mbak Bir kita deh. Ya Bir. Nah. Mas jebule sing kembar ora rupane. Apa? Apa? Sikile barang kembar. Kok iso aja sama bisa. Sikile padha. Padha piye? Padha kiwa tengene, Mas. Was kaget aku tak Tak kira. kira sikile Masa nyapa. kok sikil kiwa jeber kabeh apa. lak ya ngene mlakune. Wah, Oh iya Mbak, tapi kok sikile padha ya, Dik? iki ukurane Padha mesti lorone.
Ukurane 42 ibu. Ora ya. Enggak lah. Kawe dhek sikile jeber kulino lewat galengan kowe. Lha iki malah multifungsi cara nenek rumah tangga ngono kuwi. Nek misale sing kakung lagi kerja, dilalah gendangnya bocor iso langsung munggah ya, Bir. Oh, iso langsung dia kan tinggi ya ya sikile siap menek ngono siap. Kaya cecak ae lho, ha. Wong wedok penekan gendeng iki. Lah makili sing lanang kok ya. Kaya ora bojoku kuwi duduk manis. Waduh, iki mulyane. Timbangane benekke gendeng alung teles kok dheweke kok. Lah kowe ndepen tau benakne gendeng ning ngisor nek cah sekolah sing padu lanang wedok nyapa to, Reng? Benek gendeng. Heeh. Kuwi kan nang dhuwur benakne gendeng nek cah SMA loro lanang wedok lho. Kuwi lucon taun pira? Ora. Ya, Bir. Koper napa? Sik to sak laringkas ora. Eman-eman suarane apik. Jangan kayak susu. Lah orang tak komando aja nawakne ngono. Iya ya, Pak. Heeh. Sing tertib lho dadi sinden iki. Iya, Pak. Heeh. Nggih, Pak, gitu. Jangan ya, Pak. Gitu kayak terlalu akrab. Nggih, gitu loh. Kan Jawa kan. Lha pancen dhek karo aku ya akrab kok, Mbak. Oh gitu. Jadi akrab. semua diakrabin, Oh, semua sinden. Iya. Oh, pantesan. Biasane nek ana wong nyeluk aku ndes-gundes ngono kuwi dhek iki. Masa ya gitu sih. Sapa sing ngundang kowe Gondes sapa? Kuwi bir kita. Kowe undang kuwi iki bosmu lho, mbok undang sapa? Gondes. Heeh. Tak dukung. Lho. Lah saiki ini lho Pak Gareng, apa ya enak dalang kok pelit karo anak buahe. Loh. Lah. Sapa pelit? Iku wi dalange. Kowe yo kebangetenmu, dalang kok pelit karo sinden iki. Dijelaske pelit bab apa sih? Pelit bab apa? Biasane ya Pak, nek biasane meh mangkat PY ngono wi to Pak. Payu. Kudune dalange niku kan nek koni to wis maem porong, gak tahu Pak. Dadi berangkat PY kuwi mesti yoga-yoga iki kelaparan. Seenggaknya mbok dikai uang makan apa dikai makan siang ra enek Pak. Walah kuwi penyakit lama kuwi. Lah iya to Pak, nemen Lho, dalange. monggo wis ngene lho, Reng. Anggere ya to mlaku ngetan wer ngono ya. Engko lek ngliwati nggen toko-toko pasarno kabeh ayo turu-turu ngono kuwi. Oh kuwi Janaka kuwi Mas. Ayo, mulai tengah alasno, ayo tangi-tangi nguyuh-nguyuh ayo ngono. Kowe tau karo aku mandeg pisan iki. Lha kae lho Rek, soto kok apa soto sapi. Mundur mobile jebol fotokopi. Iyalah, cetil pancen ya Pak. Oh, cetil kuwi. Lah kowe njaluk apa to, Bir? Ya nek pamane mangkat niku dikeki uang maem ngono lho Pak. Iya. Diweki nasi bungkusan. Ya ta betul kok, Mas-mas Ora Bapak. ana uang makan sing ana ki uang kertas karo uang kritik kok uang makan. Ya maksudnya uang yang tinggi tumbas maem. Oh lah ngono. Ngene sesuk awakmu khusus awakmu bareng karo aku. Ya. Bukesi ben bareng bis ya to. Kowe arep mangan sak mbledosmu tak turuti wis to. Aja kuwatir, kowe tak bayar ana ya to piye. Bayari. Kok bayar? Kowe Bayar tak to, Pak? Monggo lek arep kok bayari monggo, ora apa-apa ya. Ya ndak isa wong bareng kowe oleh bayari aku. Iya. Aku entuk apa? Ya Bir, sak laring kas Bir Cahayu. Ndak isa to. Oper Mbak Yune. Jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Waduh. Kakak. Ayo. Berantine masa segar Ninoi. Ngono. jebol nimas uga nanggepi Nonan. ayo to sambung rasa Ya ampun.
apa ketheke? Jambune apa isine ya? Hah? Jambune apa Aku ketheke? takon jambune apa ketheke? Mbak Yune apa keleke? Ayo. Kok kelek. Malah kelek. Dek dheweke maksudku. Oh iya. Bar jambune saiki ganti isine. Yo. Isine. Ya sih. Ya. Tanana ingkang ngrubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Jos. Entekno Bir, yo masuk. gambarmu uga Mbak Lisa, yo. sing gedhe pangaparanmu kang mas bebujanku Bir kita. Nang mas kang merah titisake morelas tarine lan ana ingkang nganuwe ya mung akibate aku mung bayar Bir. mendah baya yen tasika rek lan andika Yo, angkat. Ya, Pak. Joget sik, Le. Kor. Sing gedhe pangapuranmu mas bebujanku yen
Matur sembah nuwun. Nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya. Sampun marambah makaping-kaping mesti nusul dumateng kula sak kanca. Nggih. Iki aku sing ora disusul apa kanca-kancaku aku biasane ngene iki mak jedul Mio. Jedul sapa? Paling ora iki kene ning ndi wonge biasane ngene iki dadan Petruk terus gowo krincing-krincing lho. Kok ora ketok ya? Lah iya. Biasane krincing-krincing lho dadan Petruk. Heeh. Ya sesuk golek ana sesuk. Mah, sesuk aku susul. Ugi katur dumateng Ibu Sri Kartoharjo Sugeng Laras, Bu. Nggih, Bu. Mas Gareng, Dawuh. kene iki ya, aku ki duwe kenalan jenenge Mas Rudi. Dhek membina paguyuban remaja ning pinter anggene olah seni. Ya karawitan, ya jaranan. Mas Rudi ya. Nggih. Dadi Nyu Bedigas Laras. Apa? Nyu Bedigas Laras. Sik Bedigas ki tegese. Lho, pancen ya ngono kuwi nadyan. Olahe Ting Bedigas. Bedigas ning itu adalah karya kreatif untuk seni jaranan dan juga Bedigasan karawitan. ning laras tegese ngirama. Nggih. Nganggo seni. Nggih. Wah. Kula niki kula tingali oleh-oleh jaranan sakmenika genti ala Tulungagung. Enten to? Enten niki enek cah Tulungagung kok ya. Wah. Wah, tak matke. Winong to? Winong lho. Tak matke. Winong ki anggere numpak jaran iku alik, ayo. Ayo. Ayo nong. Jaranan nong. Ketokno. Iki mumpung ana Bedigas Laras. Heeh. Sing dipimpin Mas Rudi iki. Nggih. Lagune tetep ninggal katresnan, engko sak ramban dangdut, sak ramban engko samboyo jaranan. Wes. Dadi dikompliti reng ayo. Iya to, iki sing terkenal ki jaranan Samsaya ki Samboyo. Samboyo. Lah ya Samboyo ki Samsaya laris ngono lho. Oh, amin. Ayo Mas Noval yo. Saking kendang riyen. Ninggal katresnan winong nawangse. Yo.
meriah untuk Winong Nawangsih luar biasa. Wah. Kalau HP ini bapak-bapak kabeh dipasang lho langsungan. Ayo. Arep nggih apa lho